lo nganggu iki nggih iki yo tetep dudu dibarengi insyaallah sakonane alhamdulillah apa meneh sot ini masyaallah kusumatis yang mau aku kabeh media sosial iku kusumatis yang tak follow gue gawene tak DM alhamdulillah insyaallah nek karo tonggo dhewe regane ra pati larang ngoten iki alhamdulillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad amin cuman iki aku kritikane kali Pak Agus sing ngeteli ra pati kepenak iki iki sound control tok Yamaha merke tapi kok ora pati apa aku yang dipakai belum aku merun aku merun tapi balanya bibitin azahir yuk so nyeteli barang Allah masalah tidak Muhammad ya ini enak apa sengaja sengaja penurannya ini suaranya bibi mana bisa hayya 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 al-aswa ya ini aswa kawa sajana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini kan dia nih vokalis hamilin lewat salah cekul ini pokoknya kena kabe bingung ya taros tingkat ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun enggak yang dihormatan, kaping kali kulon di istighfar. Iki khol, khol ini kuno foto. Mengerti piantun kapun. Tapi kok malah kulon ngajak guyon. Gitu? Astagfirullah. Astagfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi gue jujur mawon ngaji ora ono gune kabur kabeh. Gimana monggo? Astagfirullah. Akal bisumul haqqo bil batil. Mencampur adukan antara yang hak dan yang guyon niku bener apa salah? Nek ngaji mesti bener ya nggih. Angger ngaji ne ora miso. Kaya sing nggone sing tangkur tak iku lho. Angger sak ngaji nang ya Allah Gusti kewan sak kebun binatang diabsen. Teko wae. Ora teko ora teko ora teko. Muapik kabeh ngene kok. Iku dak seneng kene iki to nggih. Paham nggih rasa disebut jenenge nggih. Nek disebut jenenge ngrasani, nek ngrasani apa iki dosa, dene kok ganjaran kok enak men. Nanti kan pemisah ngono dan gitu gini apa sih? Alhamdulillah tekan di mau layak pemisah jadi ngaji iku ya sakjane ngaji temenanan ora usah guyon tapi di pripun Sayyidina Umar bin Khattab oh itu nek santri dhewe nggih santri dhewe guyone lah ya ono dalile guyone lah ya ono dalile nek jenengan pengikut napa jenenge GB lovers Gus Bahak lovers mesti krungu dalil iki inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah tapi wa yabkuna sirran min khaufan min adzabillah au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene umatku sing terpilih niku wong sing nek kumpul bar ya kan wis ribut wis mulai modalen ribut tapi nek guyon ya gayeng kok getine aku apa aku ngadeg lah iki ampun kula nek ngadeg bisa sampe 4 jam kalau lungguh ngene 10 menit jajal piye jenengan semengen aku sing semengen nggih. Wis to pokoke anggere napa jenengan sing pojok kono ora ketok wis tatap aku dengan mata hatimu.
kiu-kiu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sak temene umat Kanjeng Nabi sing terpilih niku duwe sifat loro. Jamu mboten kamane to niki? Mboten napa niku duwe sifat loro. Ya Allah Gusti. Wis bar kok. Iki nek satu putaran apa loro? Nek santri kudu sak putaran, pertimbangannya orang politis, pertimbangannya ibadah. Ben Ramadan tentrem ngajine kepenak iki lho. Niku maksude. Nggih? Nek tim sesono kepingine ben pindho. Gaweane tambah. Kuwi apa iki? Iki nek santri kula jenengan iki santri mboten. Santriku cukup sepisan bendang tentrem dan bangun Indonesia berkemajuan. Walah rasidra. Allahumma sholli ala Muhammad. Sak temene aku matur hadis kok inna min khiyari ummati qauman siji yadhakuna jahran min saati rahmatillah wa yabkuna sirran dak loro anoniku. Yang pertama ya aku najaro nek kumpul bareng do semen do guyu bareng. Sing bahaya niku lak namung nek guyu dhewe. Nggih napa nggih? Ya aku najaro do guyu bareng-bareng guyu ngedeng ketok cetok kene apa? Min saati rahmatillah. Karena percaya rahmat Allah ini sangat luas. Neng yo aja siji tok, kudu dipadu karo sing nomor loro. Apa kuwi waya beku nasiron, engko nek wis tekan ning omah, dhewean-dhewean kudu iso nangis. Kudu iso napa? Nangis. Aja mung guyu ning kene tok ning omah yo tetep guyu yo kon slet jenenge. Nggih. Ya bahaya dawuhe Kanjeng Nabi paket lengkap loro siji ya iso nguyu bareng. Engko nek wis tekan omah ya beku nasirah do nangis secara rahat. Sendiri-sendiri di atas saja. Basahilah saja dahmu dengan air mata tangisanmu menyesali segala dosamu bukan menyesali segala cintamu yang ditolak. Kalau itu kan air mata buaya, nggih. Tekawane. Alhamdulillah. Nggih. Dadi napa? Yos yo guyu bareng-bareng berarti bunga, nggih napa nggih? Nggih. Awake dhewe sing ra ngerti bunga apa susah? Bunga kene apa? Lali utang. Iya, niku mesti lu abis itu anggir-anggir tekan dungannya gini. Semoga ya yang punya hutang segera terlunasi. Amin, berlantar ya. Amin, ngerti ya. Iki ya kampanye berdua ya. Besar kampanye ini. Amin ya Rabbal. Amin. Dadas napa ya kudu iso bunga ya kudu iso susah-susah krono khaufan min adabillah wedi maring siksane Gusti Allah. Kula jenengan sing rawuh niki ahli maksiat apa ahli ibadah? Ahli maksiat apa ahli ibadah? Sing ahli ibadah ngatur jenengan gentosi kula ngaos. Soale sing lahir nyekel iki ahli maksiat. Yo estu kok. Yo sale panitia wis ngerti ahli maksiat jadi undangan. Kuwi panitia ne wae. Iki ora salah aku, aku dikon ngucap-ngucap ngoten mawon nggih. Bu. Ngeten api-api amaten. Sing bener iku enake ngaku elek apa ngaku apik? Hayo tek. Sing rawuh mriki ahli ibadah apa ahli maksiat? Iya. Ngajak ngono le. Dadi kono ahli maksiat kene ahli maksiat dadi kita sefrekuensi, nyambung kemistrinya itu lho. Paham kiu-kiu. Nggih paham nggih? Para ahli maksiat ingkang kula tresnani. Mboten apa-apa kok.
kecuali masih ada wae kok gue yang karek sok Ramadan diumbah nggih. Nggih. Diumbah sing tenanan. Saniki kula nggo iso. Bu. Kula kepengin matur, leres napa mboten? Ternyata nek diteliti ada banyak jenis makanan yang hanya muncul ketika bulan Ramadan, betul? Leres ya? Alhamdulillah. Kalau begitu, nek cara capon dok Ramadan syahrus siang napa syahrut ta'am? Ta'am niku dadakan. Pangan. Halo. Ramadan itu janjane syahrus siang apa syahrut ta'am? Syahrut ta'am gitu. Iya. Syahrut ta'am nyata nih banyak jenis makanan hanya muncul ketika bulan Ramadan. Itu menunjukkan bahwa Ramadan adalah bulan pesta pora makanan segala ada. Betul. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mulane khususnya mbak-mbak tanggal siji Sawal kon nimbang awak ini sik gelem. Gak perlu gelembung ya. Wong pancen sebetulnya Ramadan itu hanya sekedar perubahan jadwal makan dengan menambah menu. Mungkin apa nanti? Saiki umumnya wong Ramadan niku udah ada tinggalnya gitu. Nek liane Ramadan ping telu nggih. Yeah. Tapi uang belanja lebih banyak menakat antara bulan Ramadan dengan selain Ramadan. Yo niku cara matematikane ketemu akal ta ora? Mangan ping telu karo mangan ping loro kok larang mangan ping loro. Cekok. Pakane iku lho saya kemut-kemut anggere arep ngadepi Ramadan. Apa meneh ngene iki beras mundhak. Lombok ya larang. Nggih. Kuwi isane mulo mung toko tukune ya bon-bon cabe. Nggih napa nggih? Wong kula niku isine pasare ngerti wong kula ngendi wong pasaran nggih. Alhamdulillah. Pahane kemut-kemut aduh Ramadan. Nggih. Ya, tapi nek mbon nek terus iku iso makan siang gratis ya. Allah masuk dalam bisa bisa kalau benar buat keluar aja ngajar tekan di mau malah lali buat yang dia guyu bareng ya nangis ngonek diri anti soalnya menyadari kita ini berlumurkan doa ibu-ibu gawe nama itu Pak Ani Tara lama semene kula lho paling sakit kali pegawai negeri kula paling sakit kali pegawai negeri soalnya gaji ini kan kita gitu lah pegawai negeri ini ku yuk ape-ape kepingin sodako lah sodako yang paling ape ku sampai galanya orang ngerti tapi nek sodako soko gaji apa rada itu kan kok mau semene kalau nanti dua sih benar nanti gini apa nanti kalau mikir ya Allah Gusti pakai negeri kon ikhlas angel mulanya kan bu jenengan sing garwane pakai negeri nek kok tiba-tiba uang gaji kurang usrudan dilebok nopo tak ngerti cetok sepakat bu orang-orang yang dikawang liyo mau barang pakai negeri orang kuat gua ayo gajinya piro leh cetok nanti kurang itu paling sakit pakai negeri ini gue gajinya ketok nek lamu narut sodako sing wa intu nopo yo panjen intu bedus sodako tikhanya ima wa intu tuha wa tukhuha wa intu tuha wa tukhuha fukara fahwa khairul khairul lakum gek bodes bahwa kita ini berlumur dosa di hadapan kita ada bulan yang paling muli ya yaitu bulan suci Roma dipun niati nggih mangke tobat estu tenang astagfirullahaladzim nggih mbon para lan jaya kang kita mantan
dalu menika mboten bahas Ramadan, mboten bahas Syawal. Bahas oleh Mbah Dadar. Nggih. Nggih. Sayati zamanun yafiruna minal ulama'i wal fuqaha. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun nate dawuh. Dawuh niki kaya ramalan, tapi nek jenenge sing ramal nabi mesti bakal terlaksana terjadi. Gila mengki. Kanjeng Nabi nate ngramal. Ramale napa? Sayati zamanun bakal teko suatu masa, akan datang suatu masa di mana yafiruna minal ulama wal fuqaha. Wong-wong wis ora seneng ulama, ora seneng ahli-ahli hukum AS Islam. Monggo sakniki nyuwun sewu. Mriki masjid terdekat puni Karjala. Al Muhajirin niku kira-kira anggere subuh teng ngawasi boten niku. Kerenan. Sakumpami iki kan kata masyarakat sekarang jelas gini. Sepakat mulai sesok. Mulai sesok Ahad to. Lho ngawi-ngawi ngaji Ahad kan ya wis nek Ahad iki nek sesok jek durung siap-siap onde-ondene sesok Rebo. Mulai sesok Rebo kajian rutin bar subuh ning nggone Masjid Al-Muhajirin. Nggih. Kira-kira bayangane kebet napa mboten? Mboten. Pemenang terima kiai lokal. Tapi pada saat yang sama, masya Allah, dombuka HP. Baru subuh yo alhamdulillah do ngaji. Nggih. Do ngaji apa TikTokan? Yo ngene subuh-subuh TikTokan. Delok film. Jadi nek sing ngaji ning gone masjid musala bener-bener kiai paling ora nggawa kitab niku bener-bener kiai ku jan-jane ngeteni ora pati seneng arep nggawa kitab mesti dirasani dia ra iso lare golek contekan. Jadi nek ana ngaji bener-bener nganggo kitab niku bener-bener kiai nek lepas-lepasan ngene iki ku ora pati kiai. Nggih. Estu. Lho wong-wong sak alime Gus Bah jenengan nek pirsa Gus Bah anggere ngalon itu ngaji lan nganggo kitab. Padahal ngalimi kaya ngono. Tapi nek pembicarane nggone setan kota, wah ora ana sing diundang kitab. Sampai durung apal Quran lho into-into apal Quran. Barang tekan pojok ayat wa ghafurur rahim wa ghafurur rahim. Biar nek bingung lali nang nggawa kepean. Akhir agama kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astagfirullahaladzim. Kula nate baru subuh pas nginep ning hotel. Ayo wong-wong desa do kono ning ngene hotel. Nggih. Kula niku nenes badhe subuh, Pak. Aduh ora ana santri. Enake nek ana santri, santri ngajak kiai, jan-jane kiai iki kepengin turu ora sida turu, tenang tenang nggih. Baru subuh. Nggih. Lah kula ning ngene hotel ora ana santri, akhirnya lontang lantung, enak ternyata di hotel bagi seorang santri. Terus akhirnya, ya sakit sekali, kalau buka TV, alhamdulillah banyak sekali channel yang menampilkan pengajian-pengajian setelah subuh. Leres, kalau langsung, alhamdulillah, ini kado, ini ngaji aku, bontong pemenangan khusus kalau ngaji, olah bulan ini, kalau ala kudu muslimin wa muslimat. Wong buara ngoten, tanya Pak Ustaz. Oh ya, apa? Kalau misalnya saya ini penjual kerudung, saya ambil dari grosir 100.000, saya jual 172.000, apa hukumnya? Ustaz niku sing takon durung sampai mingkem wis njawab. Sing takon durung sampai mingkem maksud la takulu riba adhafan mudhafa. Tak delok sing takon mantuk-mantuk ustaz ini luar biasa. Ning arep tak salat kabeh. Lho wong takone kulahan kok tekan riba, pe ana kata-kata adhafan mudhafa. Iku mono ayat riba ora ayat jual beli. Cetok. Jenenge jual beli iku
tergantung penawaran dan permintaan. Nek sing golek akeh sing dodol sithik barange dadi larang, nek sing dodol akeh sing golek sithik barange dadi murah. Ngono iku nek cara aku nglirik yo pangkatku MM kok. Pancen ora MMNE, Magister Ekonomi Syariah. Aku yo tau sinau kurva-kurva barangmu. Tapi lali kabeh. Alhamdulillah. Dadi nek cara teori ekonomi, mengapa barang itu tiba-tiba naik mahal? Karena itu tadi barangnya sithik sing karep akeh. Ana kalane barangnya akeh sing karep. Nah, kok iso tiba-tiba barang akeh sing golek sithik, sing golek akeh sing barangnya sithik? Kalau para ekonom menyatakan itu karena ada yang namanya the invisible hand. Do you understand what the meaning of the invisible hand? Tangan-tangan tidak nampak yang menggerakkan roda ekonomi. Nah, yang ini kulo bedane ME sing ra tau ngaji karo ME sing wis tau ngaji. Nek sing tau ngaji ngene iki ya muni Gusti Allah ae kok ora gelem. Yang menggerakkan roda ekonomi itu Gusti Allah. Kenapa tiba-tiba barang itu mahal? Itu Gusti Allah. Innallaha huwal musa'ir. Allah lah yang menentukan harga. Cetok. Oh, invisible hand. Mohon kula lajengaken nggih tekan ndi wae. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh sok bakal ana mangsa wong-wong wis ora do seneng para lama. Nek pun ngoten fa yabtaliyahumullahu bisalasi baliyat. Wong nek wis ora seneng ulama akan mendapatkan tiga bencana. Yang pertama, yurfa'u anhumul barakatu min kasbihim. Kula jenengan nyambut gawe ora pati barokah. Monggo dianenangen sakniki nyuwun sewu. Arta kita niki saya medun regane napa saya larang regane? Saya medun regane iki napa nggih? Ya Allah Gusti kula SD niku sangur 20 rupiah. Nggih. Bocah sakniki 20 rupiah ora ngerti. Gini mau gini? Kulo sangu sewu niku naliko wis sanawiyah. Sangu sewu niku mau masya Allah iso jajak no konco-konco wong sego pecel es teh pia-pia siji karo kerupuk iku 175. 175 belasan ini 175 rupiah untuk apa? Mut-mutan siji seprapat ya. Lungi lho lungi. Terus baru kae nopo value of the money apa meneh gitu. Harga dari uang itu semakin turun. Baru kae soyo ku kurang. Iku gegek krono sakikil. Karena aku lagi ngaji ono sing lurut. Berarti langsung mengulangi okay. Rapopo untuk mau lama kota ayo itu. Sebenarnya jenengan wis ra umur iki kan krana sebeda. Lah ngoten to? Nggih. Nggih monggo. Niku sing nomor kaku sepisan. Sing nomor kali yusallitullahu sultanan dzaliman. Kita nek adoh saka ulama, engko pimpinan-pimpinane awake dhewe niku Gusti Allah milihake saking tiyang-tiyang ingkang dzalim. Nauzubillah min. Sing ketiga, oh tak cepet no, bingung serapati kerasan no, ngendeni. Sing nomor telu, saya khurujuna minat dunia bila imanin na'udzubillah nih. Wong niku nek saya adus saka ulama, dikhawatirkan su'ul khatimah na'udzubillah nih. Nah, kehadiran kita malam ini di sini, semoga itu adalah sebentuk cinta kita kepada salah satu dari sebagian ulama. Nah, ini menikah syahda. Ya, amin ya Rabbal. Kecuali itu, awake dhewe iki menungso.
menusa niku mestine kudu iso matur suwun. Kita harus berterima kasih dengan para ulama yang dulu pernah menyebarkan, mengajarkan ajaran-ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Badar perjuangannya menyebarkan agama di sekitar sini. Nih, kalau ke barat sedikit jelas Mbah Mutamakin, ke barat sithik Mbah Ronggo, ke utara Mbah Soleh ya, ke selatan wah akeh. Ono Syekh Jantung segala macam, semua ini adalah orang-orang yang berjasa mengenalkan kita kepada Allah Subhanahu. Mulane ono dawuh laula murabbi ma araftu rabbi. Kalau tidak ada orang-orang yang selalu mendidik, tidak ada ulama yang selalu mendidik, maka kita akan tidak akan bisa mengenal Allah sebagaimana mestinya. Na'udzubillah min. Nek wis ora kenal pangeran tentu saja leres dawuh Kanjeng Nabi, engko iso-iso awake dhewe mati suul khatimah. Makanya alhamdulillah napa male keberadaan kita di dekat desa Kajen, malah pepetan karo Kajen, desa santri nggih juga karo ngemplak karo mlumane suwape kabeh ana cebolek macam-macam cebolek kidul sing ora ana lore. Iya leres. Mbe aku dhewe wong cebolek lho niku pundi? Urusan cebolek itu. Karo nang ngemplak lho karo ngemplak itu lho ana iki lho. Iki cepat itu cepat lho ana iki cebolek keluar ra ana. Iku kok bid'ah ngono apa temen iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sementing malam ini kita lahirkan cinta kita kepada para ulama, karena beliau-beliaulah yang membimbing kita jalan menuju mengenal Allah Subhanahu. Mulane Habib Lutfi berulang kali berpesan, majelis-majelis sholawatan tidak bisa dipungkiri kebaikan yang dikandung oleh majelis-majelis sholawatan, karena bermuara kepada mencintai Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi Habib Lutfi nambahi, wene mung sholawatan-sholawatan tok, piye carane ngenal Kanjeng? Tak kenal maka tak sayang, padahal kita tujuan kita mencintai Rasul. Tapi ini orang kenal, nah makanya diperlukan pengajian-pengajian. Ini background-nya wis bener, gemah sholawat dan pengajian. Tapi ini kula usul tahun ngajeng nggih Maulid Nabi dan Haul Mbah Kodal. Pokoknya nomor siji Maulid, gua nomor loro terserah arep apa, kalau Mbah Badar arep Maulid Nabi dan pernikahan kedua Ahmad Nabi. Maulid Nabi, iki mau mik wis tak kirimi link kok, ini mah tekan nama ya dikumpulin kok. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Maulid Nabi khitanan nggih, mboten napa-napa. Apapun sing dhuwur kal Maulid Nabi tapi terus dipadu dengan apa? Nggih, kula usul kemudian nggih, taun ngajeng Maulid Nabi terus hal nggih. Maulid Nabi dan hal. Mulyo ditambahi padha wae gemah selawat dan pengajian tumpuk untuk ben wajib tulisane nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus nggih, sithik-sithik ayo kenal Kanjeng Nabi, kenal akhlak-akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane beberapa waktu lalu saya sudah mulai sedikit mengingatkan kali kanca-kanca pecinta selawat, ojo mung selawatane tok, ngaji ditinggal lunga. Ngene iki lho kira-kira selawatane wis bar, khairul amin wis lunga. Habib wis kondur, aku lagi ngaji, paling panitia tok sing lunga. Jajal arengane. Nek ora percaya nggih, nek ora percaya engko bar kabeh selawatan aku tak ngajine. Mesti ramah sing rumah. Ngerti aku ngerti. Aku sadar diri, sadar raih, sadar posisi. Nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kan ora ngene iki iki sing ana ora terasa ngaji ya kan. Arep pengko. Nggih, barokahe kurang apa mau nek untuk pimpinan sing dolen terus iso mati suruh kok mati. Nah, nggih iku nek ora gelem ngak. Saiki ngaji sesok yo ngaji aja manut nggo kang dina.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Semanten wis bahagia. Ini jeneng kampung kandang itu ngerti aku orang yang sudah seneng ngaji. Ini janjinya tak umur masa ini aku mau diundang ngaji nih karena pengen sholawatan. Aku tak melu sholawatannya karena perlu lalu ini melu-melu nyekel ini vokal entah ya apa ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Mun gede-gede mawon aku paham mon dulu ya. Mun yen senengane pokoke selawatan. Ya Allah gila wis apik-apik. Ya nafsu tibi bilika. Ya ainu qari ayuna. Dilek ya nafsu ti Duang ke mikir kabar. Tekawang. Lagu skopi, nah ini koro-koro anggap apa cek artinya itu? Ya nafsu tibi biliko merinding karah? Merinding wahai diriku, wahai jiwa-jiwa yang tenang berbahagialah dengan bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini malah ya nafsu tibi, ya nafsu tibi ti. Iya, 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 iya. Ini aku guru-guru atau ngaji. Dia gitu. Iya, bom, terserah dari gila. Pokoknya dari ini aku usul masjid malam ngaji. Ada pengajiannya setiap besok. Ini kalau mantan itu tapi iya. Ini anjan-anjan bulan diskon nih mungkin kan ya mohon cekal semandan nakil pahamudan dan Allah wa iyakum wallahu mafikillah kamu tari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah berasanya kayak 5 menit karena nikmat gue kurang kayaknya gue. Salam ala Nabi Muhammad. Saya tak konsider tapi enggak pakai hadroh enggak apa-apa.